Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sing purun jawab salam tak dongakne muga-muga akeh rezekine Allahumma. Panjang umure Allahumma. Sehat awake Allahumma. Lunas utange Allahumma. Sing utangi lali Allahumma. Sing amine banter dhewe utange akeh mesti. Alhamdulillah matur nuwun sanget saged sowan wonten ing desa Cuwilan Gendeng. Napa ta desane jenenge? Kreweng. Lah nggih Cuwilan Gendeng niku kan Kreweng. Saged sowan mriki kepanggih sedulur-sedulur mriki alhamdulillah sayuk rukun guyub rukun ora dadak tak kongkon kabeh padha madhep rene. Niki lumayan lho sing delok akeh, sing guyu ya akeh, sing nanggap arang-arang. Larang jare sapa muni larang lak tuwapuk lambene ora. Seneng sanget kula wah jan sing rawuh dugi mriki kathah sanget sing sebelah kiwa, sebelah tengen, sebelah mengarep, sebelah nguri niki diklumpukne terus kon urunan 5.000 lumayan lejane. Sing enom awar enom, sing cilike ning ngarep-ngarep awar cah cilik-cilik. Nggih anake sapa ras randalan lungguh ngono. Bocah ngene mesti pake mesti mbawa weling mesti. Sing cilik awar cilik, sing enom awar enom, dasar menika jaman pun jaman modern, klambi ya anyar-anyar. Nganggo klambi, nganggo celana jin, sing wedok-wedok jan ketok metetet. Celanane adike dienggo terus kenene ketok saidik nah ya. Mentolo melu inteng ya. Nganggo minyak wangi Casablanca, Rexona, kuliwat serebel wangi. Bareng Mbah Edok ning pojokan wis serebel Remason. Gak apa-apa niku panci umur, gawan umur. Dadi wong niku nek sepuh mesti sering lara-laranen, mboten masalah. Jek enom mawon gaya. Apa-apa dirapeti, njajal sampe nek wis rabi duwe anak sitok. Wah, ngemiki mesti sak nggon-nggon. Ngemiki ning kok ngarep lawang. Anake mlayu mike lali ra dibalekno, senengen laler. Dirubung laler. Alhamdulillah saged sowan wonten mriki kathah sanget. Matur nuwun sanget Bu Lurah sampun nimbali campur sali percil CS. Hebat pasugatane hebat snack pun telas. Napa melih kalau wau rawon. Wah jan sip tenan sambeli kaya Remason. Wedes ae. Wah sinomane hebat nyuguhi rawon, krupuke digawe ombo-ombo. Wah aku ngerti sebabnya nyapa kerupuke kok digawe ombo-ombo. Ya mergane nggo nutupi wae sing cilik-cilik kuwi dadi guyon Bu ngono nesu. Hebat tapi luar biasa acungan jempol untuk Sinoman yang ada di desa Kreweng. Wih hebat tenan kok. Dasare isih nom-nom seragame kuning-kuning anyar, sing wedok nganggo jilbab, sing kakung nganggo kopiah. Terampil, trengginas, tur ya cepet. Saking cepete nyuguhi teh barang rong antek tak umbi diundur nah. Anggitku ben adem lah kok dikukuti. Malam hari ini benar-benar luar biasa, melumpuk dadi siji guyub rukun warga Desa Kreweng dalam rangka memperingati 71 tahun Indonesia merdeka. Sepuh awar sepuh, bapak awar bapak, ibu awar ibu. Bapak sing ngarep enek sing rokok-rokokan, ibuke enek sing ibit-ibit. Malah ngemiki anake bareng. Ya arek tak gak ingeti piye tak ingeti wong kaya mripate kudu ngingeti. Tapi panci nuwun sewu, air susu ibu itu memang sangat baik untuk pertumbuhan. Nek mboten percaya takokno Bu Lurah. ASI air susu ibu untuk pertumbuhan anak dan kecerdasan otak luar biasa. Mulane aja dianggo susu kaleng, cukup dengan air susu ibu. Bedane susu kaleng karo susu ibu. Nek susu kaleng, teng kalenge enten tulisane susu kental manis. Nek susu ibu mboten, susu kental kentul. Dadi
Alhamdulillah saged sowan mriki kala wau kula dugi mriki jam 6 omah kula Ngawi kula saking Ngawi jam 4 dugi mriki jam 6 numpak bis kula Sumber Kencana saka Ngawi jlalah awak nek lagi penak entuk jejeran wong wedok wayu nganggo rok cendhek pupune putih mulus ben rada kenal tak cedhaki mak pelek kono mangku adike umur 5 tahun tak jejeri pelek ben rada akrab aku njimuk rokok tak sumet tak sebel telung ngakepan lah kok aku diceblek Mas nek mung rokoke lho keluke kaya ngono nek aku gak apa-apa adikku ki lho gak kuat bis melayu wer jarak 5 kilo cah wedok keturon roke munjuk langsung musuh aku tak ceblek mbak nek muturu lho roke munjuk nek aku gak apa-apa adikku ki lho adik kula Pak cedak kernet ngono ya nyapa nyanyi Pak nggih nyanyi Bu panjang umur nggih Bu banyak rezeki nggih Bu sehat alhamdulillah jamaah oh jamaah alhamdulillah pinter ibu-ibu sakniki jan sugih-sugih arek ndelok campur sari ya kelambi rong lemari dijajali kabeh wis pantes bareng ya ni wis pantes bareng ya tun nganggo jilbab nek kene ijo nom kene ijo tuwek sesuek-sesuekne kene abang nom kene pink disesuek-sesuekne lho dadi ibu-ibu beda karo bapak nganggo kupluk ya ireng kuwi tok ae ngono rupane wis semu coklat bareng cek dienggo ae dawuhipun Kanjeng Nabi seorang istri itu berhias hanya untuk suami sakniki beda lho arep ndelok campur sari ya wedakan 2 kilo dienggo kabeh minyak wangi disemproti mak kene bareng neng omah lho dasteran amoh coklat gulune pedhot sitok ngono pilingane cek dikai koyok loro serah seger belas tur dawuhipun Kanjeng Nabi ulama para kiai nate dawuh seorang istri sing calon mlebu swarga niku nek sing lanang butuh sak wayah-wayah wong wedok kudu siap lho rungokne wong wedok-wedoke gelo aku suwe-suwe wong wedok sing calon mlebu swarga nek sing lanang butuh sak wayah-wayah kudu siap ibarat wong lanang pacul wong wedok sawah tegalane arep dipacul sak wayah-wayah wong wedok kudu gelem gelo aku rungokno wong wedok-wedok ngono andine anggere sing lanang nyedhakno oleh alasan nyente pinter nek golek alasan gelo aku orang wedok-wedok iki anggere sing lanang nyedhakno nyapa awak kesel kabeh baru umbah-umbah rong bak bar isah-isah awak kesel pinter golek alasan saiki diwalik sing wedok butuh sing lanang ra nglanggati 2 minggu lambene ngodot apal aku karo wong kene alah lho sing guyu cekakan kalau mesti mulai ngono kalau apal kok 2 minggu lambe modot angger kene ra nglanggat wis tak meneng ae to bapak-bapak angger ibu-ibu njaluk wis meneng ae turu ra nyapa-nyapa sikil barang sing gantol-gantol mau diparingi terus masak kopi apa susu gaya nih nyanyi ya iringane napa G hari ini aku bersumpah. Terima kasih dari Bapak Polsek, leres dari Bapak Polsek ya. Polisi paling tua niku Polsek. Masalahnya seknya wis pol, jadi akan kubuka pintu hatimu kecewa karena cinta. Kalau kaca bisa pecah, kayu juga bisa patah, tapi cinta bukannya tak akan bisa berubah sampai tua. Cintaku tak akan musnah. Hey, hey.
cintaku kepadanya tak seperti sabun mandi, apabila sering dipakai makin habis. Kurang wangi, percayalah, cintaku suci dan nyai. Loh malah tindak. Ngaleh. Heh? Ngaleh. Oh, aku rindu, katakan padanya aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah, katakan padanya aku rindu. Nyanyi tapi didelokno. Parian lo paling tidak. Oke. Ayo. Sembarang awakmu sik apa aku sik? Awan-awan jo menek klopo. Tuku. Ayo tuku srabi diadai kerdus. Apa lho kuwi? Dadi prawan jo ngenyek Joko gak payu rabi diambung wedhus. Ceritane bocah saiki nek iya pacaran ning kandang sapi. Kandang sapi Ora ngerti enek hang si patroli bareng digetak katoke keri. Oh, aku rindu, katakan padanya aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah, katakan padanya aku rindu. Tuku emping neng Madiun, tuku tahu dikelo semur. Bojo ceking atiku getun, bojone lemu ngentekno kasur. Ancen bener. Lho Lah ayo parian. Lah parian piye ancene lemu ngentekne kasur kancane ra kumanan nggon. Bisa ora parian aja paling tidak parian. Tuku. Oh. Arep tuku apa? Ya saya tak tuku. Nang tuku. Tuku. Apa duwe dhuwit? Anu tuku wedhus. Apa duwe dhuwit lho? Utang duwe dhuwit. Ya utang masa ora oleh mbib. Ora entuk. Ora oleh. Utang wedhus. Lah piye sing mbok utangi bangkrut, ndek ben rong nyaur kok. Nyolong kirik. Cekel Pak Polisi. Gak enek Pak Polisi lho nyolong. Liyane ya. Berarti liyane gak apa-apa ya. Entuk nyolong. Ora entuk anu ya. Ning Surabaya apa ning ndi? Oh iya. Ning Surabaya. Weruh dalane we. Wis tau perung? Urung blas urung. Lah kok arep ning Surabaya engko ora ngerti dalane. Berarti lah laro dalane gak oleh ora entuk. Iya wis. Numpak bis. Lho ning ndi numpak bis? Bis mandek mbok tumpaki. Kowe aja lak mengenyek kancane lho kowe iki. Lah, piye Umpane ta? kancamu ki ora ning ndi-ndi, umure ora roh ndi-ndi. Aku nesu lho iki mau tukaran Lah, lho. Sampeyan numpak bis ta? Aku numpak bis. Aku ya numpak bis ning Kediri tukaran karo kernet. Lah nyapa kok tukaran karo Kernet mbuh bis cedhek kawan kita apa tak tahu apa ya. Harapan Jaya ta? Iya mbuh Harapan Jaya apa ora roh aku. Lah nyapa? Lah nganu mandek ning pinggir Rembong lho Mas. Ning ngarep terminal lah kok diduding-duding ta aku. Apa? Boyo dengkolmu menungso iki aku ngono. Diduding boyo kowe, boyo ngono. Boyo dengkolmu menungso le aku tak onone. Tak tuwapuk tenan tak gawakne bataku tak wantem Mas. Duh wong nek cengoh 7 kecamatan lho. Lah aku dilokne boyo. Boyo-boyo kae karepe kowe iki lho dijak ning Surabaya, goblok. Aku ape ning Kediri, ora ning Surabaya kowe ngeyel to kowe iki. Aku ki tenan ki mau tukaran tenan ki mau aku ceritane. Karepe kowe kuwi ditawani karo bis. Duwike ora enek. Tuku bis ya tuku sepeda orang karuan iso. Kowe iki lho kon numpak bis. Aku pengen numpak sepeda. Ngeyel to bocah iki. Wangen. Aku ki ning kono ki diduding-duding dilokne. Boyo menungso Mas, aku menungso duduk. Karepe kowe iki dijak ning Surabaya, goblok. Aku ape ning Kediri. Bocah iki kok angel. Ditawani bis. Aku ora duwe duit. Angel rendo. Jak numpak bis. Ya bene. Tak tahu. Wong nembange ra iso lho. Nembang ya iso ya pinter aku nembang. Paling tidak ginenge sak pira, Mas? Sak pira, Mas? Kendal kaline wungu, Ajar kenal karo mbokmu, lelene mati digepuk, terus digoreng. alah. Kayak lalapan. Kok iso ngono? Lelene mati digepuk,
Gepuk nganggo walesane. Nah, walesan nopo kenek ge gepuk lele iku lho ngawur. Lagune ngono goblok. Gepuk nganggo walesane. Heeh. Kendal kaline wungu. Gepuk nganggo alah. Tekan ndi to kapok. Saka ngarep goblok. Ya ora roh aku kowe. Wage ae. Lah aku biasa nyanyi sing nom-nom kowe. Kendal kaline wungu. Ajar kenal karo aku. Lilene mati digepuk. Gepuk nganggo walesane. Suwe ora petuk. Lah iki lho tas petokno kowe. Ya ampun, bocah nek segoblok ngono lho ta. Iya to. Ning nong nong Kong. Angel rambut bocah iki. Suwe ora petuk. Iki ati tambah remuk. Ati tambah remuk. Kepethuk mung suarane sak wonge. Suarane tok. Entut apa piye kok rumangsaku? Suarane. Ya suarane. Suwe ora petuk. Ati kaya remuk. Kepethuk mung suarane. Ya ya jangkrekmu dhewe. Mas. Aku iki perkara karo anu tukang bis mau apa ki kondektor bis urung karuan lho kowe jangkrek-jangkrek kaca tak tuwapuk tenan lambemu ki. Aku iki kene sebagai orang yang orang apa? Orang hutan iki awake dhewe kudune lagune ngono ya blok nek wis ya jangkrik. Jangkrikmu dhewe iki bocah iki diomongi kowe iki bocah cilik-cilik oke lho kowe nembang mbok sing apik to. Lagune ngono. Lah piye to? Jangkrik kowe nyauri genggong. Wah. Jangkrik genggong. Kudu iso. Ya. Iso ora? Gak. Wapuk ngene misal. Iso ora? Iso. Tak remet kok. Senengane nyekeli mukidi lho bocah iki. Jangkrik genggong. Alah jangkrik genggong. Bojone percil untune ompong. Wong edan bocah. Ya edan piye kok. Leler parian tapi ora usah ngel. Ya kudu iso awakmu. Mas yo ompong bocah ayu. Mas yo ayu gak duwe untu. Asem iso ae. Ya kudu iso. Tak tukokke untu palsu. Nek esuk ababe mambu. Alai ora. Sedot salah. Mas yo apa? Mambu. Mas yo mambu tak telateni. Memang percil enggak tahu diri. Enggak tahu diri banyak rezeki. Rezeki lehmu ngapusi. Ayo dek. Sik digolekne sik. Mas yo ngapusi tumbakku GL Max. Memang percil rai gedek. Rai gedek tonggo gak cuek. Memang percil kaya gaplek. Rek, ini tak mengi. Apa? Kowe gelem irungmu tak suwek kowe. Berarti apa lho? Lah apa nek kancane ora gedek iki lho padahal bendina kaya bong ngono. Lah ya kudu iso to. Memang percil rai gedek. Ya ben rai gedek. Aku gawe ya. Emah wis ora gawe neh pas mbok elek-elek bojoku. Timbane bojomu. Lah apa lho? Lho lah bojoku apik lah timbang bojomu. Bojoku cek normal lah, masa bojomu enek. Nyapa? Ukurane sepatu sing kiwa karo sing tengen gak padha. Sing kiwa kae pira ukurane? 35. Lah sing tengen Peta 40, 40. lah kok gak padha to? Iya mlakune ngene, Dik. Wong enek ning kene. Oh, tawapun. Engko mami tak pun mami. Lah, mami apa biasane nang nyeluk mbok de kok. Lho, aku lah nyeluk bojoku iki mami, Dik. Mami apa masa aku wenginane anu apa bumu gak enek to le anakmu to Bima? Iya. Aku awan-awan meromo, bumu gak enek to. Siapa to Om? Ibu siapa? Anu mami to. Oh ya wis mami. Ya mami. Oh ada Om di belakang lagi duduk mbili masa enek. Masa mami duduk mbili. Dadi mangane bojomu apa? Lah nyeluk bojomu sapa kowe? Aku anu bunda. Apa enek bojo celuk bundas? Bunda goblok, bunda. Bapakmu ya ngono aku marah rono. Anu ibumu enek to, Nduk? Anu bunda to. Anu to Sandi to. Sandi. Anu le, anu ibumu enek le. Anu bunda to, Pak anu. Pak Percil. Iya, ibumu enek di anu ning sawah. Anu bunda lagi ndaut, apa enek bunda ndaut.
Omonganmu kelecehan iki hari ulang tahun marga masyarakat Kreweng yang Klumpuk dadi dusun Kreweng desane Nanggungan nggih. Desa Kreweng Kecamatan Gendeng Kabupaten Batako lho. Oh iya kuwi kabupaten Semen Gesik kuwi tak tuwapuk tenan kuwi. Lah kuwi termasuk provinsi toko bangunan. Lah kuwi ning kene iki hajate 17 Agustus. Oh, paling tidak warga kene iki iso ngenekne acara 17 Agustus kan berarti warga Kreweng iki warga yang guyub rukun. Warga sing gelem usaha. Wong anggar gelem usaha ya ngene iki mosok arep kalah karo kewan. Lah nyapa? Ya kewan kodhok iso usaha wira swasta. Kodhok usaha diangkulmu kuwi apa piye kowe iki? Lah apa kowe kalah karo kodhok? Lah kowe iki percil mosok kalah karo kodhok? Kalah kodhok lho iso wira swasta. Apa lho? Bakul rokok. Lah kok iso? Lah kenek muni rokok. Rokok. Enak mengi. Apa? Kuwi orok. Kodhoke mbok kowe kok ngengkel ae. Aku no anake kok. Lah iya kowe ki urung dadi kodhok. Lah nyapa lho pinter-pinter sapa kodhok? Heeh. Pinter iki kewan paling pinter kirik ora enek. Lah kirik kok pintere nggo ndi? Lah. Kirik Cina ning ngarep Kediri ning dalan Doho. Toko gedhi kae. Toko gedhi. Awakmu rong roh kowe jajal isuk-isuk rono mangan sego goreng. Nyapa? Lah aku parkire di stop. Hop. Aku langsung mandek cit. Kirik iso ngendek mobil. Hop. Kae gak hop ngono. Guk ngono lho. Kiri apa awakmu? Wong kirike ora ngeyel. Kowe iki menungso kok ngeyel. Kirike ning kono ora ngeyel. Makasih, Dik. Lah ora wong kirike ning kono. Kowe nyapu. Lah ngomong-ngomong masalah kewan. Kowe roh jago. Roh. Jago kena kluruk melek apa merem? Ya melek. Merem no, merem. Ah salah. Lah iya no merem no. Salah. Lho lah piye? Pitik jago nek kluruk melek apa merem? Lah merem. Salah. Lah apa? Melek ya salah. Oh. Melok kowe melok dagel apa piye? Sapa tuh ki anake sapa tuh kuwi? Oh, omong ngono ta Dik. golekno gedang tak untal engko. Omong ngono ta Dik, sing cah cilik-ciliki bapak ibuke omong. Oh iya, dari Bapak Polsek tadi Ya. ada pengumuman bahwa yang membawa anak kecil harap dititipkan di penitipan sepeda ya. Lah kono ning kono ya. Ayo rono kabeh. Apa pitik jago nek kluruk melek apa merem? Merem. Salah. Melek. Salah. Lah piye ta? Pitik jago nek kluruk cukurukuk. Ora nek pitik jago kluruk kok melek. Merem. Ora enak. Kowe pitik pinter ya berarti. Ya ngerti tuh aku dunia perpitikan. Kowe iki umpamane embong iki. Iki dalan. Ya ratan. Pitik teko kono sampai teko kono. Lak menungso kok nyebrang kok mesti tolah-toleh. Lak pitik langsung kunuk. Ini sebabnya apa ya? Sebabnya pitik gak duwe akal. Menungso sebab duwe pikiran. Goblok kowe. Goblok. Menungso diciptakan duwe akal dan pikiran nek pitik gak duwe akal. Mulane nyebrang langsung blunus. Lah ora kuwi. Lah sebabnya apa pitik nek nyebrang kok gak tolah-toleh? Lah sebabnya mripate ning kene karo ning kene. Dadi mlaku ini gini. Langsung dedo. Lah lak pitik iki mripate ning kene mesti noleh ngene. Kan ning pinggir pitik mripate. Apa enek pitik mripate mlumpuk ning tengah gak enek ta? Ora pinter. Enak pitik mlumpuk mripate ning tengah. Nyapa? Pitik sing joget ndek bengi. Kowe rumah sak lho kuwi kabeh mesti kok ora iso noleh-noleh mesti lurus. Berarti kewan kleru kowe. Sapi sikile pira? Papat. Sapi sikile? Papat. Pitik sikile pira? Loro. Pinter kowe. Iya. Ula sikile pira? Ra isa. Takonmu piye jajal? Sapi sikile pira? Papat. Pitik sikile pira? Loro. Ula. Lah iya. Ra isa. Ula ki ora duwe sikil. Lah sebabnya apa ula kok gak dikai sikil? Sebab ya ora enek kakean to guyuk. Ora isa. Lah terus sebabnya apa ora dikai sikil? Sebab ula ora dikai sikil sebab nek dikai sikil nyokot. Lah kok iso? Enek ula kayak ana sikile ha. Piye to? Cokot, Dik. Blokmu. Piye omongmu piye. Sebabnya apa ula kok gak dikai sikil? Sebab gak duwe sikil. Gak ya? Ora. Sebab ula nek dikai sikil nyokot. Lah kok iso? Enek ula kayak ana sikil. Cokot klaks langsung. Ora sikil tok ndasmu ya dibatok mangsaku. Lesu lho iki. Lah kuwi lak ular roh. Apa? Wong lak tanah iki iso subur perkarane apa? Cacing. Lah cangkeme cacing ning ndi? Nang ngarep. Apa enek ngarepe cacing ndi roh apa piye? Nang guri. Ning buri to cacing terus piye kok cangkem ning buri? Nang ngiringan. Cacing kok cangkem ning ngiringan mlakune cacing mau ngene lho apa piye kok? Angel lagi. Cangkeme cacing ning ndi? Gak iso to katok to. Katok. Gampang. Apa? Cacing dicekel tangan kiwa dilikitik engko lak meringis berarti ya cangkeme tamu. Dilikitik. Nyapa?
Ndagel penak lo nyapa dadak ngilikitik cacing barang. Lah nyapa timbangane ngethuk-ngethuki sikil ning ula. Kok iya wong iki koe. Apa bedane menungso karo ayam? Lah lak menungso ki berarti ya menungso nek ayam ki kewan. Ah, salah. Lah apa bedane menungso karo? Bedane menungso karo ayam. Nek menungso jaman jek urip duwe jeneng, nek pas mati wis gak duwe jeneng. Tapi nek ayam jek urip gak duwe jeneng tapi nek mati duwe jeneng. Lha apa enek ayam kok mati duwe jeneng? Enek. Apa? Ayam bakar. Oh iya terus. Ayam kremes. Ayam lodo. Lodoh ora nek lodo iku ora enek. Lah aku macaku lodo. Lodoh. Berarti enek duwe jeneng ya. Duwe jeneng ayam. Bedhekmu jan termasuk apik termasuk. Cah kene kok lele. Berarti lak umpamane pitikno sok mangan ngono ya. Terus lek kewareken mangan terus nelek to. Iya. Iya. Iya wis. Teleke pitik iki jenenge apa nun sewu? Telek pitik kuwi jenenge lencung. Ah iya, telek pitik apa sing ra mambu jajal? Telek pitik garing. Hah, mambu no. Telek pitik sing wis kuno. Hah, sing mambu, sing teles. Telek pitik sing dienggo rabuk. Sing mambu. Telek pitik apa sing ora mambu? Telek dipoto. Ora mambu iku. Gak mampu telek dipoto mbok ambu gak kena. Gayanmu iki tibake ngilikitik cacing karo moto telek to, Dik, Pak. Nek nang omah prei tanggapan lo golek telek karo cacing mbok foto ya. Ora ning ngono lho, awakmu lah bedak iki mbok sing ilmiah. Oh, bedakan ra ilmiah lah bedakan weruh banyu segara. Ero. Weruh uyah. Ero. Sebab apa uyah kok asin? Sebab ancene banyu segara ki teko asin terus ning kono kuwi mengandung mengandung mbokmu kuwi. Alah. Sebab di situ ada molekul. Alah, molekul untumu pucet kuwi. Ya sebabnya apa banyu segara kok asin? Sebabnya mbok dilat. Jajal ra mbok dilat lah ing lagaruh asin. Pinter bocah kene kok. Bocah kok iso pinter. Wong bedekan kok moh kalah ngono ki nyapa jajal awakmu. Lah iki kok iso lampu ki sebabnya apa padang ini ki? Sebabnya mengandung aliran listrik. Alah keliru. Enek diesel nyetrum mbokmu. Setrum. Alah setrum ge nyetrum mbokmu. Lah sebabnya apa lampu kok padang? Sebab mripatmu melek jajal lak merem. Nah, pet. Tunggalane laut lho kuwi. Kok bocah ki kok rumangsaku. Bedekan kok mau kalah to. Ki suwe-suwe awake cekel Pak Polisi lho perkara bedekan. Ya ora ning ngono ki menghibur, Mas. Menghibur warga masyarakat. Paling tidak memperingati HUT kemerdekaan RI yang ke-71. Iya. Apa sing arep mbok kayak ini sing mbok persembahkan untuk HUT kemerdekaan? Ora enek. Loh. Apa wis dikenane wis barang wis. Bangsa yang besar itu adalah bangsa yang mau menghargai jasa para pahlawannya. Paling tidak awak dhewe menghormati jasa para pahlawan yang telah gugur mempersembahkan apa nyanyian, tarian, apa puisi. Kan iso to. Walah. Cacing kaya ngono to ya ampun. Lah iya. Oh karepmu ngono to? Iya to. Iya awakmu ngesek aku ra iso. Puisi ya. Sembarang. Oke, kiringono. Siarne. Aku siarno. Hah? Warga masyarakat kini ben roh nang juara puisi. Iya. Zaman tahun 2004 iku ora sombong ra pamer 2004 2005 2006 juara puisi Dik. Tingkat apa? RT. Menika Mas Yudo. Alah kuwi mesti kepaten kuwi. Ya sing bapak-bapak, ibu-ibu ngono lho. Ayo. Bapak-bapak, ibu-ibu. Sikilku Pak gawe entuk mlebu. Lah kowe, Dik. Apa ta? Iki puisi iki tenan lho. Aku ki serius. Iya, awakmu dadi MC. Aku serius lho MC. Iya, kudu iso. Hadirin hadirat Pak sopirin kolore pedot. Ya ampun. Dah, aku mulih aku gah aku ngono. Lah kok nesunan to. Puisi aku sing piye wis nganu. Ayo to, siarne to, ayo. Baiklah. Baiklah para bapak-bapak ibu-ibu sekalian, langsung saja puisi dari Mas Yudo. Kurang ngeten. Baiklah. Para bapak-bapak ibu-ibu. Suarane sing gede. Puisi dari Mas Yudo. Ngeten. Yo, ya sana kita sambut. Ngeten saiki, Guys. Dah, apa? Tak mengi. Kali lho ning kono enek nyapung ngeten iki tak tau wabuk tenan. Judulnya apa kowe? Pahlawanku. Indo ya anu nadane. Terima kasih. Urung ta. Indonesia. Ya, pahlawanku dari Mas Yudo. Silakan. Indonesia. Pahlawanku. Kau korbankan
jiwa dan ragamu demi Ibu Pertiwi. Tetesan darah, tetesan keringat, tulang belulang yang berserak-serakan adalah bukti dari perjuanganmu. Dari Sabang sampai Merauke, kau tancapkan panji-panji kemerdekaan. Kau kibarkan sang merah putih di penjuru negeri ini. Kau usir penjajah dari bumi Pertiwi. Pahlawanku, jasamu akan ku kenang sepanjang masa. Terima kasih. Lho, iki lho Dek, percontohan. Iki termasuk dagelan percontohan. Iki lho. Klerumu kuwi lho, Do. Apa? Klerumu pahlawanku ngene bakulan pentol apa piye kowe rumah sakit. Ngene mbok Iki ngobarkan semangat, iki ngobarkan semangat goblok. Iki semangat, ben semangat. Sepisan ae, enggak apa-apa lah awakmu rong tahu. Lah awakmu apa iso? Iso. Tak sharene. Nah. Baiklah para bapak-bapak, ibu-ibu yang berbahaya. Loh, Dek. Bahagia bahaya bajul tok apa wis sampeyan mbane iki tak tuwapuk tenan. Maaf ya yang berbahagia. Untuk selanjutnya adalah penampilan pembacaan puisi dari anak kita dari TK 02. Loh, Ya. Dek, kecot apa piye kancane? Tak tuwapuk. 02 apa? Kecot e. Dari telulikur ya. Telulikur apa to, Dek? Ulo. Selikur no sing apik. Apa? Ya engko tak amonis mampir ono enek ayo. Penampilan dari peserta nomor urut 2 inilah dia Mas Percil Su Kadeni. Ya. Lho. Nyapa kok mbok kayak embel-embel Lah jenengmu siapa ta? Mukidi. Ya. Cok tenan. Mas Percil. Ya. Silahkan. Pahlawanku, Abang biru engkau lampu adalah disco. Awakku pahlawanku awake mikir bojo loro. Bojo Oh, sing pahlawan kok yo ndek bojo nom bareng ya. jaluk disayang. Sing tuwa njur wekah ditinggal. Dek, ini. Apa ta? Ini. Ngisin-ngisini kancane kowe iki maksudku. Lah piye ta masuk musiknya kurang apik ngono kuwi? Ya ora ngono, musike mbok sing ngebit napa piye lho. Piramane sing mares. Menghentak. Oke. Halo, semacam oh, ya, iku lah. bisa Dik, bisa. Kowe ra gelem request sok anu request karo pemusike mare gak roh ae. Yo ayo. Pahlawanku, engkau adalah cucak rawa. Cucak rawa. Cucak rawa, dawa buntute. Oh, buntute. Sing akeh hulune. Iya. Yen digoyang ser aduh enak. Anu Dek. Wis bar ya? Nyapa ta? Bar. Nesunan lho wewe dadi wong gampang nesu lho. Jangan begitu. Orane ngono, kancane penembak masuk ya ora. Lah piye maksudmu njaluk Ya sing karepku piye? sing nggenku mang lho. Oh, Indonesia to? Indonesia. Ora omong kok. Awakmu kan malah bahasa Indonesia. Ngono anu request pemusike garuh goblok. Orane ngono, awakmu kan bahasa Indonesia. Awakmu bahasa Jawa. Oh, geguritan. Ya, geguritan. Aku Indonesia, kowe bahasa Jawa. Ya. Iya. Sak piro kae Indonesiane? Samene lho. Lah. Indonesia tanah air Siti Toyo Kulo. apa kuwi? Siti Toyawi apa? Tanah air. Tanah air beta. Kok iso Siti Toyawi Lah lho? tanahnya apa ta? Siti Air Toya. beta. Aku. Lah iya ta, Siti Toyo Kulo. Aku malah goblok kok suwe-suwe. Wis to manut to. Pusaka Sok keris. abadi nan jaya Abadi selawase. Indonesia sejak dulu Wiwit biyen mula selalu di mesti puja-puja bangsa puja bangsa. di sana. Ning endi? Lho Aduh. Lah kowe ngguwetak lho kowe. Di sana Ning kono. lah. Di sana Ning kono. tempat lahir beta. Mbokku dhewe. Lho. Kok iso mbokku lho? Kamu lahir ning kene sapa? Bapakmu piye? Neng mbok Lah ya wis to. Sepenting dibuat, digendong, dibesarkan bunda, dipakani, dimiki komplit. tempat berlindung Panggonan
di hari tua. Pensiunan. Apa wi? Pensiunan ini apa? Itu tempat berlindung dari tua pensiun PNS barangnya. Ayo. Sampai Sampai menutup mata. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wis coba tekan wis ninggal. Pamudin ana wong kepaten ki lho. Dek. Iso innalillahi lho. Nembang. Sik. Heeh. Kancane dhewe enek. Sopo lho? Lho, awake dhewe iki kanca iki senior awake dhewe lho iki. Senior endi? Artis dari Jakarta datang untuk ke sini. Pernah membintangi film Warkop DKI pernah, sinetron-sinetron pernah, Soimah Show juga pernah. Ya tampil Mas Dudung Sri Mulat. Loh, teko ya ta? Ya, iya piye ta? Oh, yang lek teko kene langsung digulung. Oe oh. Oe oh. Iya. Oe oh. Iya. Ae. Dah. Apa iso ta? Nek didelok saka posture ya ta. Wonge gedhe dhuwur, penampilane seterek, iki jelas wonge nasionalis hebat. Ya. Contoh kaya awakmu. Merdeka! Merdeka! Hebat terus. Wong iki mesti hebat. Iya. Merdeka! Merdeka. Alah. Ya ampun bocah. Lho he. Dah, dah. Aduh. Lah kok iki sing biasa ning gumul to, Dok? Ning kene lho. Wah, diomong Sing aduh. Merdeka! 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 Merdeka. Ya ampun, Dek. Dah. Aduh. Tembak. Tembak ya. Tor. Tor, tor. Dah, dah, dah. Dah, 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 dah. Waduh. Aduh. Iki iso Agustusan ora to, Dok? Sing tegas, sing tegas. Tegas. Iso tegas gak? Ora iso. Sing tegas. Umpamane awake dhewe iki anu, enek londo. Belanda, Belanda. ada Belanda. Enek mburi. Asas Belanda. Cel. Hit. Hit. Dar, dar, tangkap. Cak. Des. Tangkap. Bener. Ayo tembak. Ayo tembak. Dah. Alah. Dah. Benci aku salah terus kan mau salah terus. Londone gak mati. Londone keri. Lah mbok kene tok keri lho londone. Ayo, ucapan. Oh, iya. Paling tidak kasih ucapan selamat untuk warga. Terima Aku kasih. mau wis, ya tak kasih. Oh ya wis. Amas ngadirin sekalian. Lah. Hadirin. Mas. Kok Mas ngadirin lho? Hadirin. Para hadirin. Para hadirin sekalian. Lah iya, tadi ada Mas ngadirin teko karo bojone ya, Wan. Oh, alah iya. Ben. Suarane digedhekke. Iya sih, Mas. Lah iya. Malah jegok. Pas iki. Bisa aku. Kaget. Apa toh malah ngediri? Suarane gede iso. Iya. Bisa sakmene lah dadai. Iya. Selamat mamal. Malam. Selamat malam. Selamat malam iku nek wong sing teko sithik. Nek sing teko akeh. Ini akeh pada kumpul kan semuanya. Kumpul. Kumpul iku nek meng wong 10 iki sakmene mbane. Akeh. Apa kabar semuanya? Kabar. Apa kabar? Dik to. Nyapa? Kok kleru terus omongane Dik to. Iki piye to Dik to? Iki iso nasionalismene iso apa ora? Nasionalisme? Puisi coba jajal iso apa ora? Puisi. Puisi. Isa. Apa sing ngomong? Lho. Isa apa ora? Wah, aku mau ngrungokno sampean loro kemekelen. Wah, duagelan. Ternyata duagelan ning daerah malah lucu-lucu dibanding dagelan Jakarta. Kok iso? Nyek weh. Ora. Nyek. Rungokno to. Lambene dang. Ayo. Piye? Rungokno sik lambene rungokno. Ayo. Dagelan daerah itu ternyata lebih lucu-lucu Daripada dibanding dagelan Jakarta. Kar. Jakarta. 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 Lah iya.
Ternyata iso aku ya. Bisa. Kancane Agus kok ya. Penyanyi ayu-ayu. Ayu. Kok enggak pada ikut ke Jakarta sekarang lagi musim akademi itu kok enggak ikut autopsi kok ke sana? Sah. Oh. Aduh. Ungkalen lambene to. Sampean ki dagelan senior lho. Pelawak Jakarta lho. Sering masuk TV nasional lho. Lah iya. RCTI, Indosiar dan lain sebagainya. Mosok kok autopsi tak? Itu loh sing melu akademi sadurunge kan ditos dulu kan. Tes. Dites. Tos itu mie ayam. Ditos itu namanya mie ayam. Dites audisi. Itu enggak diotopsi, tapi diasudisi. Audisi. Iki lo bener. Loh, Bener. Audisi. ya ampun. Sampean tadi nyanyi berdua enak banget. Sampean iso nyanyi? Bisa Pak? nyanyi? Bisa berarti. Kalau saya kan nggak mau lagu campur sari juga bisa tapi lagu-lagu lama. Iya, lagu-lagu yang standar ya lagu. Ono kan umpama sirahmu megar. Dek, Rena dek. Umpama sliramu sekar, sirah megari berarti bacok ngono apa piye kok? Umpama sirahmu. Oh iya ya. Oh iya. Lagu aku Ayo. Malah gila aku suwe-suwe. Aku siji gila tadi. Aku nek ngoco ya gila dhewe kok. Masamu dikira awakmu tok sing gila. Warga masyarakat kelompok. Lumpuk Iya. ya, lumpuk. Ibu-ibu, awakmu kan Ibu-ibu mana ini sama saya, ibu-ibu itu kan sama-sama kaum betina sama saya. Anu wanita. Oh wanita kita. Iya, wanita. Tapi nek Mas Dudung Eh. iki berperan wanita cuma neng panggung. Ya. Neng Ya. panggung gayane nganggo gaya sok banci, sok kemayu. Oh itu betul, kalau bahasa Inggrisnya just on the stage. Jadi hanya sekedar di atas panggung. Neng atas panggung macak wedok. Iya. Tapi lah di bawah. Neng isor Ganti daster. lah malah Mudun teko panggung ya lanang tenan, anakku akeh putuku akeh kok mangsane benci aku. Iya lah kemayu deh ya apa tuh. Kemayu awakmu. Iki nembang. Nyanyi awak dhewe. Heeh. Aku Mas Percil nyanyi, saya juga nyanyi suara satu. Suara dua. Lah awakmu suara kiri. Lah. Nang, back. beda lho. Kira iki biasanya gak njajal lak kira banci pengen rungokne aku. Jegoke piye? Cegonge piye? Lah lak kira lah pokoknya kira. Karo. Kiri lanang. Kok. Biasa. Banci piye? Banci. Ya enak. Apa mbok kira aku pelatih kiri apa? Ora ning ngono. Ini saya suruh gendeng. Gendeng, bukan gendeng. Gendeng, deng. Gendeng ya. Yo, Gendeng. nyanyi. Ya. Iya. Penari latar. Saya penyanyi awakmu penari latar. Berarti nyanyi nang kene, jogetmu nang kono. Kono lho. Kono. Latar cah-cah. Oh, saya jadi ini baking soda. Oh, wangel ra to omong to. Backing vokal. So Backing sudah. Ya, Backing vokal. ya baking vokal pokoknya jadi background lah. Background apa ta? Yang nang buri iki lho. Background. Iya, iya. Background. Ayo di-share nih Nanti saya. dulu disot lagi. Syuting. Kok syuting? Siar nih saya dan Mas Percil, Cak Percil sama Cak Yudo Yudo mau lagunya Ngelali. Iya. Ya. Para hadirin sekalian, Asik. Ya, Isa. untuk penyanyi Bekirut, Berikut Bekirut. Baiklah, jangan sampai kemana-mana dulu. Kita tunggu penyanyi yang berikut adalah Yudo dan Percil dalam sebuah lagu Beranak Dalam Kubur. Dek dah. Kleru. Tadi lo yang mau nyanyi jumulnya apa jumulnya? Judul bukan jumul. Ya lagunya apa? Judulnya Ngelali. Iya. Kita sambut bersama-sama. Sambut. Kita sambut bersama-sama Percil dan Yudo dalam judul lagu Jolali. Jangkrik nana iki. Iki obat ono mari liwat. Aduh tekane kok Jakarta iso jolali. Kleru terus. Ngelali. Ayo, selanjutkan. Ayo. Oh. Baiklah, selanjutkan kami tampilnya. Selanjutnya kami tampilkan Oh, walik-walik terus loh ya.
Duh, iki ngene iki lho nek tidak tanggapan durung ngerti bayarane ngene. Selanjutnya kami tampilkan Percel dan Yudo ngelali. Tepuk tangan. Oke, matur nuwun Mas Percil, Mas Dudung. Malam hari ini luar biasa karena Luar tidak hanya biasa. campur sari dengan artis-artis penyanyi, juga ada lawakan, tapi untuk kali ini luar biasa. Luar Ada biasa. ketoprak humor. Engko awakmu Ya. dadi apa to? Cukup. Aja padha dredah ana ing kene. Apa perkarane kowe nganti peperangan ning papan kene? Ora usah dadak kanggo peperangan yen ana problem apa wae iki dirembuk.
kanthi sarana sing aris, kanthi sarana sing damai. Yen to nganti bumi iki nganti mbok ceceri getis sing kaya ngene iki, ngertenono perang kuwi mono disurat disirat kaya ngopo tetep suasanane kejem. Ngerti? Sing menang kuwi mengko bakale ringkih apa neh sing nganti ana sing kalah. Bakale ringkes. Ngerti? Ora duwe daya kekuatan. Mula tak jaluk kowe aja nganti dertane kene sing rukun. Ya. Tak rewangi aku gandrung karo Siti kene iki. Aku nganti gandrung karo Siti tanggungan iki. Endi putih, Bu? Lah nggih. Ki gak beres ki yo nang. Alon-alon. Siti Kreweng ki nganti tarewangi gandrung karo Siti Kreweng kuwi supaya kowe iso ngibur kabeh para kawulaku. Ora dadak pencilakan ning papan kene. Sing tak jaluk kowe kudu bisa bebungah ana ing kene. Diajeng Siti wong ayu, coba jumeneng kene diajeng. Aduh, aku anggere petuk karo bulurah ngene iki piyu. Tak rewangi aku gandrung karo Bumi Kreweng iki. Jalaran nyemoko saka sliramu dhewe wong ayu. Ngaten Kang Mas. Ra bisa to dilateni? Ijin. Lah ngono lho, Cok. Mas, Senggakmu kok kabeh mung weke sapa? Ana sing duwe. lah nggih to. Niki sedanten menika gadane panjenengan lho, Mas. Alah. Bangkeane weke sapa Bu Siti? Bangkeane weke Pak Sukijan. Oh, Pak Sukijan. Piye sing duwe kuwi kok? Lah nggih. Irung Bangir duweke sapa Bu Siti? Gadane sinten, Mas? Irung Bangir duweke Pak Sukijan. Berarti sedanten gadane Pak Sukijan. Sing duwe Pak Sukijan. Kangenku karo sliramu pindhane kaya kangene marang kabeh para kawula ing dusun Kreweng kene wong ayu. Ngaten, Kang Mas. Mula aku njaluk titip aja nganti ana sing padha rebutan apa wae dadi gegeran sing kaya ngene. Injih Kang Ya. Mas. Injih. Coba sliramu enggal lenggah maneh wong ayu. Paring rumiyin. Kene para prajurit nyedak kene. Perkara sing perlu lan sing wigati. Aku ngerti yen to manggone ana ing blambangan kuwi sing dadi perkara. Mula tak jaluk kowe sing padha rukun nunggal nyawiji kene. Tak adepane para kawula ing blambangan. Sumingkir klumpuk kene. Halo. Yen tak dulu iki prajurit segelar sepapan. Sono ndi? Kowe prajuritku le, rene kene lho. Ora pasang. Lho. Ki prajuritku lho kuwi. Apa nggawa KTA? Lho kok Sing jelas Mas, sing jelas Mas. Ora iso kowe kok iso dadak. Iki kawulaku. lho, jarine sing kaya sekak lho. Duh, cekak piye to Mas? Ki prajuritku iki kok iso. Oh iya bener. Nah. Ngene prajurit Saudil. Lho, kan kowe prajuritku mung sitok. Ana apa? Kok Kang untumu pucet kok iso Kang kuwi lho. Aku patih ongkot buta. Wah, bape. Ojo banter aku patih goblok kira mosok. Nyembah. Idoni. Nyembah. Patih Belambangan. Nah. Ngerti yo kowe prajurit? Iki prajurit segelar sepapan saka Majapahit, katitik genderane umbul rontek-rontek. Ora kleru ongkot buta. Piye minak kencur, anu kocar.
Iya ya pati iki aku kok iso. Minak Koncar. Sing piye? Kowe wani tumuju ana ing ladan Blambangan mengku karep sing kepiye? Ngertenono. Para kawula Blambangan padha nyak-nyak tatanan ana tepis sing Majapahit. Ya. Karana pengin duweni kekarepan nganti kabeh kepikut supaya bisa ngewangi Blambangan. Nyapa, Lek? Nyapa iki lho blabake kok. Nyapa? Jurit benake sik. Ngesake, dibenake dhisik. Perjurit Majapahit ke manut. Ngono ya? Nah. Sesuk usul karo juragane. Nek wis nganggo karpet tukane laban. Ben siset. Nek laban sik kurang tambahi kompon. Wis sip. Bayaramu tak tambahi. Wis. Wiwitane kowe nampa blonjo sak wulan saka Blambangan 1,5 juta tak tambahi. 1,5 juta dadi 250. Duh. Niku jenenge mboten ditambahi. Lah utang kreditan panci ya. Minak Koncar. Sing kepiye? Aku ngerti yen kowe dinuta karo Dyah Ayu Kencana Wungu saka Majapahit. Juwita Ayu. Bener. Sing karepe supaya nelokake sesembahanku Sang Prabu Wuru Bisma ya minak jinggong. Ya, Ning mokal nganggo lamun yen kowe isih ana patih angkot buta karo prajurit sak udil iki. Jur karepmu Karepku yen mang peperangan gedhe antaring para prajurit karo prajurit saiki kowe karo aku. kowe karo sik tak wedeni apaku. Apamu? Apamu? Lah iya, sik tak wedeni apamu. Minak Koncar. Piye? Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu. Mergo apamu aku rung nate ngerti. Padha. Piye jare kok iso? Nah, malah kerik. Ya. Kalahku kecut. Mula Gelem mundur apa ora? aku gelem mundur. Ya. Aku gelem mundur lamun kowe iso nglangkai bangkene iki. Piye? Loh. Gak apa-apa manut to penak-penak. Kene, Jo, kene Jo. Manut to penak-penak. Aja mung percaya kowe. Maju saiki tentokake. Angkot buta apa Minak Koncar sing tumekeng Ning pralaya. papan kene ora Yo. sah kaya carane bocah cilik. Ya. Aji mantram sakti buktekne. Rada minggir le. Ingkang ngatos-ngatos Paman Patih. Pancen Sekti Mandrakuna pergi saka Majapahit. Gelap sayuta aku ngerti. Genti tamakno ajimu yen kowe pranyata Senopati Agung saka Majapahit. Nyo. Iya, maju le, maju. Uruk! Uruk! Prajurit, ubren. Duh, saiki. Kula saking Karang Pradesan. Duh, Paluombo badhe swita wonten Majapahit. saking Palombo kok sampun ngagem-ageman kraton. Kula tumbas Niki, wau teng toko kula nggih. Lho. Dadi kersane pantes. Lah nggih. Oh, dados nembe kemawon kala wau. Leres inggih. Nggih. Titik saking ageman panjenengan boten traipun piantun pidak pejaraan trasipun kusuma rembesing madu. Pancen leres mboten kula selai. Panjenengan menika Kula patih Minak Koncar. Minangka salah sawijinipun rangka dalem wonten ing Majapahit. Swita wonten Juwita Ratu. Dados kula menika ingkang dipun pinitaya kalian Juwita.
sedaya perkawis wonten Majapahit menika mesti kula ingkang dipun timbali. Nesu mesti sampean Kok ora nesu kok ngomong ae. Lajeng sak sampunipun watuk sak sampunipun panjenengan matur kados ngaten. Kula badhe suwita wonten ing Majapahit menapa dipun betahaken tiyang kados kula menika. Piye, jurit ngertenono yen iki Majapahit butuh salah sawijine taruna sing kaya ngene iki, sing pengpengan. Ya. Bisa ditampa. Saged dipun tampi. Bisa ditampa. Syaratipun syarat siji kudu duweni kabisan. Inggih. Siji kabisan babagan bilaraga. Sing nomor loro kudu duweni salah sawijine cara supaya piye ngringkes para kawula ing Blambangan. Menawi mekaten ingkang dados syaratipun utawi srananipun kula sagah bringkas para wadya Blambangan ingkang damel kisruh wonten ing Majapahit. Panjenengan sampun pirsa napa dereng? Sinten ingkang Adipati Blambangan ingkang aran Adipati Minak Jingga. Adipati Minak Jingga Ingkang badhe damel onar wonten ing Majapahit. Patih Menak Kuncar. Prastya utawa janji kula. Kula badhe lumawat wonten ing Blambangan menawi sedina, 2 dina, gedene 3 dina utawa seminggu kok ngantos kula mboten wangsul malih. Lajeng panjenengan Kula nginep. Duh, kok nginep to? Panjenengan itu dinuta. Kula badhe sagah bringkas para wadya wonten ing Blambangan. Blambangan sagok Sagah. Nanging saderengipun kula bidal wonten Blambangan, kula badhe suka parisuka. Gegendingan kalian nyuwun bebungah. Inggih. Monggo. Amin. Ditungakne desa kene iki seger waras yon. Akeh rezekine. Nak ya ngono yon. Anji. Bulurah awayu. Walah. Iki lara bulurah ra diunggahne ya eman. Bulurah ndi tak nembang karo aku. Pak Sugijan buwe tembu ndi, Pak? Aja isin ora usah wedi. Aku jane ya percil mau lho, Bu. Ayo nembang rene. Bulurah, Bu. Loh, kok dada? Ora usah wedi nembang karo aku bareng-bareng ning desane dhewe. Ketinggalan apa gila? Ora gila. Yen wedi karo aku macake mau bagus koyok boy kok saiki malah koyok ngene. Boy anak garangan iki. Monggo mriki Bulurah sesarengan kalian kula nembang-nembang sareng monggo mriki. Monggo, Bu. Gak iso nyanyi joget tok karo nyawer ya gak mopo. Ame dhewe iki penak-penakan ya. Njek sing penting sawerane niku lho, Bos. Godhong waru bolong-bolong. Cahayu moblong-moblong. Godhong waru rasa omah iki, bodhong waru kuwi bolong tengah, bocah ayu ora tau sapa omah. Ayun. Dawuh bose. Sing dadi iki aku nyuk. Tak tau apuk sing dadi iki aku iki. Kadang ya lali barang lho, Bos. Dayun. Dawuh, Bose. Aku apene mlaku ning Majapahit. Endi to bulurahmu kan? Bu, rene ta, Mang? Nembang ayo, tok bulurah nembang karo aku. Ayo, Dayun. Bulurah kersa nembang karo aku. Mugi-mugi tepuk tangan dateng bulurah. Injih. Mugi-mugi bulurah paringi seger waras panjang yuswa ya. Amin. Monggo-monggo mriki kalian kula dolanan ning kene mumpung sik yahmene ora usah turu. Ngantos jam 1 mangke. Iya. Ora rugi nanggap campur sarine dhewe. Campur sari dibonusi ketoprak. Campur sari tor murah banget, Bos. Ora apa-apa. Monggo Bu, kayon. Monggo mriki Bu. Sing arep lho. Lah iya, Go. Kowe dadi apa lho raimu mbok ora-ora? Nak jinggo. Ngene kongkonane bulurah kok dadi nak jinggo. Dadi apa kowe? Ya, aku Damar Wulan. Lah, ala kok rupane kok bakul cilok. Dilok to. Oh iya, Kak. Damar Wulan sing dadi kencana wungunge bulurah. Kencana wungu. Lah iya kencana wungune bulurah, aku kan dadi Damar Wulan. Iki ceritane piye karo aku? Ceritane kowe tak petani. Pateni. Petani. Tumomu kan oke. Ayo benang merah. Oke. Damar Wulan Yen kena tak elekne kowe aja kok bacotake anggon mulumaku. ora iso. Bali ana ing Blambangan. Bali, rawon.
Bali. Rawon enak rawon goblok. Daginge ombo. Mulih lho Bali kon jare mulih. kula awakmu nawani aku Bali mau dikei rawon mau rawon. Aja kok bacotake anggonmu lumaku. Ora iso. Pokoke aku langsung ning Majapahit goleki kencana wungu. Aku apene ngobrak-ngobrak daerah Majapahit ning daerah Pasuruan. Ora bisu. Bisa nyok, ora enek bisu. Ora bisa. Aku Pokoke kowe kudu bali ana ing Blambangan. Yen nganti kowe bacot ana ing Majapahit, sirahmu ndasmu kudu gemblundung ning papan kene. Apa kenek wong gendeng wong iki iso glundung ya apa kenek? Tak ketok sirahmu. Aku ngumbul. Aku njimok wedi, tak sawur wedi. Aku buka payung tak ngene. Rek. Iso. Tak sawat watu. Wes, Sawat watu. Aku nggawa seng. Tak kei seng dadi mendal ngenai raimu neh. tak tangkis nganggo tameng. Sat. Sik tak antem seng gedhi. Yer. Aku dadi tukang titik watu. Apa hubungane to kowe iki? Iki banyolane ndi? Cah gendeng. Cah gendeng. Pokoke kowe kudu mundur. Ora iso bali saka Majapahit. Aku iso ora iso kudu madhep ning Kencana Wungu. Yen pancen kaya ngono kowe ora kena dielikke sarana alus, gak kowe kudu dielikke sarana kasar. Ateges aku lak alus karo kasar, alung piring sing pilih sing campur, enek mine, kasar kuwi rada gak alot. Gelut Dik, gelut. Oh gelut ya. Tangan tengen rumah sakit. Kiwa kuburan. Milih sing ndi? Aku gak milih. Milih ya. Tengen. Rumah sakit baptis. Aku. Tengen. Tengen apa? Tak pijeti awakmu. Lah timbane keju awakmu. Awake dhewe iso ora iso kudu perang bengi iki ditemtokke ana papan kene kowe apa aku sing temekane. Sineksenan bumi lan langit lan sak isine. Sineksenan apa? Bumi lan langit lan lintang rembulan sing ana. PC mripatmu. Nyapa? Ketutupan tirop lho goblok. Iya. Ketutupan tirop. Lintang rembulan. Lampu lan. Balik ana Blambangan yen kena tak elekake serana alus yen ora kena. Ya. Yo temtokne papan kene. Nembang sik nembang. Iki nembang sik tantang-tantangan. Jane perange cacah iso dienggo awake dhewe ta. Ora, wis pokoke iso ora iso awake dhewe nembang sik. Oke, siap. Oke, tantang-tantangan. Ngono. Ngangge apa? Palaran. Oke. Keparut. Nih. Apa ta? Keparat. Oh, keparat. Kepatak. Iso ora tuh? Wis ngono wis. Kowe njajal. Anu ya Yon, tak tantang ya Yon. Iya. Kepacul. Piye? Keparat. Bener bisa. Bener. Anu, C. Oke, C. Masuk. Wes, Gak mampu. Ora mampu. Ra iso paling. Oh, datang. Ya ora iso lah. Damar wulan, asik. Damar wulan. Ayo padha ngaliyarana. Aja rene. Ning kene enek Minat jinggo. Apa-apa. Kowe aja kudu lunga. Yen ra lunga bakal kowe ra duwe nyawa. Damar wulan, Yo iya. damar wulan. Asik. Rupamu kaya wong kere. Rupamu yo kaya kethek mandanan lambe. Minat jinggo. Kowe kaya wong ra duwe. Minat jinggo. Rupamu kaya cempe. Yo, perang. Oke. Tak.
sing mbok antem aku sing glundung lah nyapa kowe melu glundung lho. Kebendalan lho, kebendalan. Enek bendak li ora enek ya. Kowe kudu lho, ayo ngalih sapa iki? Ha. Ngurusoi wong perang. Medun merah. Mudun ora? Ha, sak. Mudun. Ngurusoi wong perang. Mudun. Angger wayah gereh mateng mesti teko lho. Lah iya. Yo ngomongi nging teko bareng kok. Hayo. Han. Siapa tak gitu? Mbah. Macara! Macara! Maju! Kok kerang tuh? Rada maju! Nggih. Maju, Bro. Tuh. Piye maksudnya? Mulih jam piro? Tuh. Siap, gerak! Arep tombok sikil. Lencang kanan! Gerak! Ya cok tenan kowe. Lah iki nang kono lho nyapa. Apa nek minat jenggot sirahe dawa-dawa tangane damar Lah kok ning ndi? Siap, gerak! Iki jane sapa to kita? Lencang kamu! Se. Ayo. Gini. Cangkemmu iki piye ta? Urung barok! Nah, Wis kok ndek kok. sampean ki wonge seswol, sampean kudu sing apil iki. Siap, gerak! Ijek siap, Dik. Isik to. Isik. Lencang kamu! Ka! Enek kane. Oh, lencang Enek kamu. kane. Aja dipedhot. Lencang kan kemuka. cengkemuka ngono lho. Kene, Dik. Lencang muka. Lho, ya ampun. Muka lagi. Muka kok. Ora muka ta? Ora. Stop. Bos. Ora iso. Ora iso. Udu. Yo, sapa iki yo? Udu bisu. Bisa. Bisa. Peamu. Stop. Sapa kowe? Kok Kowe aja kalah karo asu. Lho, kudu perang awake, Dik. Eh. iso deh itu banyol itu. Iso, Dik. Masuk. Dah. Apa? Lah kowe iki wong kok nggawa puteran radio iki. Kuwi ngono benik. Kandhane ngene. Ora. Serius. iki. Sapa kowe kok wani Malang? Lakuku ana ning Majapahit. Ki ape tak pateni damar. Aja mbok pisah. Yen nganti pisah berarti wengi-wangi karo Minak Jingga. Oh, sik to. Ora iso engko sik, kudu saiki. Saiki kudu dibar. Ayo apa piye? Terus bahasa aku lek Lek kowe ora iso nengahi ning masalah iki kowe sing tak baketi tak salah. Alasan kowe iki wong tuwek ning kene kudune mesti iso nengahi. Wong tuwek kudu iso dadi panutan karo wong nom-nom. Kudune wong tuwek kudune iso Iso ora dadi wong tuwek, nek iso dadi wong tuwek ya piye carane kowe? Aja sakarepmu dhewe kowe. Ayo. Pak Suki. Ayo Ngomong apa kowe iki? Pak Sukijan. Tulung. Tak omongi. Nyapa? Kowe iki apa lali to Le karo aku? Lah, Sapa? Loh, Sapa? gelem prawan to? Gelem rawan? Begawan gelem prawan. Apa enek begawan gelem rawan lho? Sopo? Mau Doro. Mau Doro. Loh, Oh, sing nabuhi ra iso. Lah piye ta? Lah mestine kan yo. oh, jeleng. Lah ngono lho rek. Kono lah awakmu Jeleng. jeleng. Ayo. Aku sing kowe ke. Mau Doro. tekono. Sampean sinten? Gelem prawan. Gelem rawan sapa? Mau Doro. Oh, Ya ampun. alah bocah iki ya ampun.
Ini lho. Tabu angkatan Angkatan, ya, Ngono nek angkatan. pas. Oh, culne goblok. Colne. Sret. Tabuhe diangkat sik, Colne. Lah, Nah, ayo. panjenengan menika sinten? Patih Maudoro. Oh. Duh. Ceblokne. Blokne. Tak warai ya, Cah. Kita warai tenan ya. Khusus kendang ngono. Dadi mau apa? Maudoro. Maudoro. Jreng langsung joget tak tok tuntung, tak dong tuntung tak bareng ya. Ngadeg ya. Oke. Ayo. Iya. Kingko iso kingko. Langsung ngadeg kabeh. Tangane ning kene joget tak tok tuntung, tak dong tuntung tak. Oh, alah. Tak tuntung tak. Iso kingko mesti ya. Iso. Iso kingko. Ayo. Iso. Ngadeg kabeh. Ayo. Sampan menika sinten? Patih Maudoro. Oh. Hey! Asik asik asik. Asik. Asik asik asik. Lah. Lah. Campur sarine gendong. Ngedian. Wedan kabeh. Pimpinane sapa? Percil. Pimpinane sapa? Percil. Sorry. Kowe iso gawe campur sari sing apik ora? Iso. Kowe aja ngisin-ngisini lho. Kowe roh begawan iki mbiyen nom-nomane dadi apa? Dadi apa? Pas ki braka kathoke iki lho. Oh iya. Nom-nomane dadi pas ki braka deh. Ya sorry Bos, sorry. Ya caca ra iso lho anyel aku. Patih Damar Wulan ya kok awas. Tak kandhani. Mama aku dikandani. Oh kaya mentok. Oh, mentok tak kandani. Oh, liyane tak kandani. Heeh. Mentoke anggitmu sopan lho. Lah kok iso sopan? Aku liwat karo mentok di Sopo? Pripun? Mas. Ya ampun. Jadi begawan sih iki. Hei. Iya. Aku liwat lho. Mas ngono. Rumangsane sik enom lek aku di mas-masi. Has. Ngono lho kae. Mentoke apa kowe? Lah toh. Ha nek ngono ya padha karo pinter kene pitik jago. Nyapa? Aku mangan rawon to gek nek lawuhe metu ning warung arep tuku kerupuk. Diloroi lho. Piye? Tuku kerupuk. Tuku kerupuk. Bener no. Cukuruyuk ngono lho, cukuruyuk. Pripun? Muni yo. Cukur. Pitik apa kowe ngono? Sore mang wis kok gawe. Ayo, nggih. Sapa sampean? Iki tenanan iki. Nggih. Serius. Kowe seliramu Angkleng Darmo karo Angkleng Darmo Damar Wulan. Oh, alah. Stowek kler. Genah sing ngewosi kono lho. Ayo. Damar Wulan. Lan kowe minak jinggo. Eling jaman geger ngrati. Eling. Krodane Joko Umbaran. Kebo marcuat ngamuk. perang tanding karo Joko Umbaran. Joko Umbaran Iya. Ya kowe to jaman nom-nomanmu. Ya aku jenenge Joko Umbaran. Kowe kalah tak tulungi. Terus kowe tak aku anak. Nggih. Lah iki Damar Wulan, anak asli, anak asli kandung. anakku. Berarti kowe iki termasuk loh. Lur. Piye to cah iki? Iki lu jauh lu. Telek. Sama ta? Mbah. Sapa ta? Sumpah. Mbah ya. Dosa kowe. Iki dulurku. Dulur. Padha karo iki karo dulurku dhewe. Berarti iki Lan sepurane sing akeh iki, Lan. Mas Nggo. Iya, Lan. Aku luput Mas Nggo. Aku sing kleru, Lan. Mas Nggo. Kau mah aku lek cengeng ngono yo gak. Aku gak mau. Ora 20 tahun lho aku padul. Aku ra ketemu. Ya apa lho? Aduh, piye kok kene? Ngapa kok malah nangis ngapa? Sikilku kok itu. Aku yo iso ae akhirnya piye dagelan lawas kok padane dagelan gak iki iso. Ayo, Saiki ngene, tak kandhani. nyapot. Ah. Opone sikil ditek dhewe opone. Ditek dhewe sambat. Tak kandhani. Nggih. Do. Lan ro. Iki tak cabut basaku. Oh iya. Do. Cil. Nggih. Kene iki yo enek ketoprak. Nggih. Apik. Apik nggih. Kok awakmu nggih guyon ngene iki ora
teges pelecehan. Mboten ada unsur pelecehan. Iki mau unsure Tontonan hiburan. Seneng. Ben seneng. Awit saiki golek toprak asli pun angel. Iki awake dhewe ya ora iso numprak asli Ora iso noprak isone ya mung kaya ngene. Kaya ngene. Nek enek salah ya njaluk pangapura. Lah nggih ngoten lho, Mbah. Lah iya to Yun. Lho, yone kae lho. Kayune kae lho. Anu ya, Mbah. Iki sadurunge awake dhewe mlaku-mlaku sik nembang ya, Mbah. Mbah, tur lakon iki mau, dadi lakon damar lan minak jinggo iki tegese wong iki kudu sing guyub rukun. Guyub rukun. Aja nganti perang saudara utawa perang paseduluran padha sak bangsa. Wong sak Indonesia kudu guyub rukun, kudu bersatu. Kowe ngerti gawe merah. Merah tegese. Gawe putih. Tegese Merah berani. putih. Genderone awake dhewe. Tegese Nggih. NKRI Harga mati. Nah, iki nggih. Cocok. Akeh iki lho iso teges. Aja nganti awake dipecah belah karo bangsa manca. Aja nganti awake gegeran sak padane bangsane dhewe. Bangsane dhewe. Ilingo karo Mukidi. Pahlawan sing wis gugur, ali-ali temumpang kasur, kuwi ngono larang regane. Aja lali jasane pahlawan sing gugur, kuwi ngono gedhe jasane. Bangsa yang besar adalah bangsa yang menghormati Jasa para pahlawan. Jas merah, jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Berdikari. Apa, Pak? Apa? Lho, lha iya apa? Lah iya apa? Walah takut. Rame ya, rame-rame diramekne nek. Rame. Sindene Penyanyi ya ngadeg kabeh. Ngadeg kabeh langsung mulai apa ki sik Banyuwangi sik sitok, mari ngono dimedlekke. Rene. Dek berapa kene Dek. Khusus awakmu kene Dek, ayo Dek. Ayo kene, khusus kene. Khusus awakmu. Dek, khusus awakmu kene Dek. Dek berapa ayo Dek. Khusus Probo kene tadi karo